pun singgang tepoku malu sungguling nganto reso dari mati yuk, bolong alam kok pateng, leber, pateng, leber, kuyuk, hamba, tindri. Kanjeng sinuhun para ulun sumpah ring ganjaran dumateng kula
badhe kula niku galu balan badhe kula iki luyuran badhe kula badhe dateng nederan. Kak ning eno kon. Bukan parti bukan marten. Ini parten. Ini yang malaknya. Es mai menak, anak ibu. Kalau nanto, kalau prakal pulang kue, kalau jus bus, mikul ahli nujum, kawi awang kalengkong dojo bakal tari, kalamun jadeng ingsun iso mboyong titising betari kuwi bawati hamoko ing dina sampo dewi kuwi bawati wis nitih marang prawaswari pontoati kang aran Dewi Sinta. Dadi Dewi Sinta kuwi garwane Prabu Ramawijaya. Mula saka kuwi Kalawarta supaya panguwasa ing ngalengkon raja bisa sari jenenge ingsun kudu bisa garwa Dewi Sinta. Sadurunge paman agung wis ana kang balela marang ingsun ya kuwi Kumbakarna karo Wibisana. Kepalah Wibisana srungo saka ladang ngalengkon raja. Saiki uga kula marita metu njaba kowe nembang tengara tandha budaling wadya holo undur sang kala marita undhaking prawadya samyasane Pun ero ae
sering suling aku rangkang tinggal lepang warna jendri pulung jendren saing kukotong kunjung pratunggu sekat pro wakyu lakmuko kereta kencana pagedongan kaca kang pinangun obor simpang pangantaran kereta kedamel saking raja rasane kayu-kayu cendoro sari sampun perdandan cerdiwa sangusir sigula nyeblake konang sambuk kudu sawan kuping mriping wulu jigrek buntut dalan mubat mabit konpeng sang roto orang-orang semasuk sumringgil kanto Sami asum subuh kastowo